Karena Kanjeng Nabi itu banyak diam. Kalau tidak perlu tidak ngendikan. Ya, karena pengendikannya semuanya adalah wahyu. Wa mayantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kalau enggak dapat wahyu ya diam. Ya, Nabi banyak diam. Diam karena tafakur, diam karena mikir. Jadi orang melihat dari wajahnya saja, woi Kanjeng Nabi lagi ora keduga, memerah itu. Woi Kanjeng Nabi lagi seneng ini. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Wa kana idza sarrahu amrun ku ya. Lan ana apa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idza sarrahu tatkalane nyenengake ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam apa amrun suwijining perkara istanara mongko bersinar-sinar apa wajuhu wedanane Kanjeng Nabi. Ka'annahu kaya-kaya setuhune wajuhu iku kit atu komarin sepotong rembulan. Wa idza ghadiba nalikane duka Kanjeng Nabi ihmarra memerah. Dadi abang apa wajuhu wedanane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu ora tahu merengut, ora tahu enggak. Jadi orang menandai saja kalau beliau senang maka wajahnya akan seperti rembulan itu, bersinar-sinar. Kalau marah ketok semua abang. Wa idza kariha syai'an tatkalane tidak suka. Aku gak suka memaknai gedeng, aku maknani ini tidak suka gitu. Ora seneng tatkalane ora seneng sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam syai'an ing sesuatu urifa dzalika iso diketahui apa dzalika mengkono-mengkono tidak sukanya Kanjeng Nabi mau fi wajhi ing dalem wedanane Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi itu bisa kita baca dari wajahnya. Karena Kanjeng Nabi itu banyak diam. Kalau tidak perlu tidak ngendikan. Ya, karena pengendikannya semuanya adalah wahyu. Wa mayantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kalau enggak dapat wahyu ya diam. Ya, Nabi banyak diam. Diam karena tafakur, diam karena mikir. Jadi orang melihat dari wajahnya saja, woi Kanjeng Nabi lagi ora keduga, memerah itu. Woi Kanjeng Nabi lagi seneng ini. Wa idza stadda wajduhu tatkalane nemen apa pikirane prihatine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aksara mongko ngokeh-ngokeh Kanjeng Nabi min masilihiyatihi saking demek jenggote. Nek Kanjeng Nabi kok banyak ambil yang jenggot, wah iki beliau sedang berpikir kayak mikirin. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yakrahu ora seneng Kanjeng Nabi al asma al qabihata ing jeneng sing elek. Wa yughayyiruha lan ngowahi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ha ing asma.
Mergo wingi dikandakno Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam itu suka tafaul bil khair. Jadi krungu swara utawa ngerti jenenge wong sing membuat orang bahagia, misalnya ngomong jenenge Said, seneng ketemu Kanjeng Nabi. Sinten jenengan? Said. Itu Kanjeng Nabi terus ada semacam fa'al khair. Itu. Ya, jeneng menawa kok jenenge kok Jahanam ngono wah iku. Payah iki. Enggak seneng Kanjeng Nabi diwahi. Jahanam lah jeneng swarga ngono lho apik. Bayu ghairu. Waqad ja'athu lan teman-teman sowan ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa imraatun wong wedok ismuha kang utawi asmane imro'ah iku Asiyah. Oh, jenenge Asiyah. Ning Jawa iki iku sering jeneng-jeneng pokoke ana ae. Ana tak marbuta iku senengane. Nganti Asiyah barang ngono iku nek gak ngerti nek Asiyah iku maknane wong duraka gak ngerti Asiyah. Ana sing lucu meneh ana jenenge Masjidah. Ngene seneng masjid. Berarti anake wedok dudane Masjidah. Masjid wedok. Iki Asiyah Kanjeng Nabi disowani wong wedok jenenge Asiyah. Lho jeneng kok Asiyah piye? Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam anti jamilah. Jamilah ya, ja Asiyah. Jo gelem nek diundang Asiyah. Jenengmu Jamilah. Kan bagus. Wa ghayyara lan ngowahi sapa Kanjeng Nabi katsiran ing akeh min asma'is sahabati saking asma-asmane sahabat. Minal Asi ila Abdillah. Akeh iku mantune dhewe iku Al-As. Abul As. As itu kan wong sing duraka, Al-Asi itu. Akeh wong Arab nasi. Itu digenti karo Abdullah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seneng nganggo asma-asma sing nganggo Abdurrahman, Abdullah, Abdul Aziz, Abdul Ghafur, mung bangsa ngono-ngono kuwi ya. Ngarang-ngarang jeneng anakmu barang kuwi kudu dipikir maknane barang, aja angger ae. Saya kok enak iku Asiyah. Terus dikai apa? Kusuma Asiyah Kusumah ngono. Iku padahal saru Kusuma itu saru banget. Nah, bahasa Mesir kusumah itu misah itu. Kono ane mbokmu. Itu kan kasar. Tapi ning kene kan digo kebanggaan kusumah. Kok cara kene apa jenenge? Cara kene maknane bunga. Ya. Biyen ana apa? Atase gawe tinggi kedutaan dikenalno mbek apa jenenge masyarakat Indonesia ning Mesir. Jenenge ana dawa ngono, tapi ngarepe ana kusumane iku. Oh gak disebut. Ora disebut barang ini nyambut. Itu tadi kurang. Nama saya itu yang penting itu yang di depan itu, yang Kusuma. Wong guyu kabeh wong-wong. Lho kok do guyu piye kan? Ngene dikandhani iku pisoan nek cara Mesir iku. Kusuma iku. Kanjeng Nabi nek ganti sing jenenge elek-elek iku diganti Abdullah, Abdurrahman. Wa kanat yaminu Rasulillah lan ana apa sumpahe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku la muqallibil qulub la
wa muqallibil qulub. La wa muqallibil qulub. Tidak demi zat sing molak-malik ati. Molak-malik pira-pira. Wa kana yaqulu aidzon lan ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam aidzon halimane iku apa sumpahe wallazi nafsi biadih. Akeh juga itu Kanjeng Nabi ngendika wallazi nafsi biadih. Demi zat sing nafsi utawi awak ingsun iku biadihi ana ing astane azim. Wa taratan ngendikane la wa astaghfirullah. Delok-delok konteksnya. Nah, pancen itu kebiasaan tradisi Arab. Itu nek ngomong itu ora kok omongan tok. Nek kaya ning kene kan apa anane ngono ae. Dadi nek ning gone Arab itu nek gak ana pisoe ya dongane. Nek geneman iku ana dongane. Ya apa ora? La astagfirullahalazim. La wallahi. Naam. Wallazi nafsi biade. Apa kaya ana ngono ne? Oh gak mau cara kene kan. Utang duit kan. Ngono tok disen. Nek ngono gak ya utang ya dikai apa? Donga supaya ngeki diutangi. Wallazi nafsi biade. Nah Kanjeng Nabi juga begitu. Cuma Kanjeng Nabi menggunakan apa? Sumpah-sumpah, sepotong-sepotong sing apik mana. La muqallibal qulub, la wal muqallibil qulub. Ya. Jadi sejane nek wong Rembang ya muni lak ngono tok ae. Gak. Tapi nek wong Arab ana la wal muqallibil qulub. Wa kana idza jalasa ma ashabihi lan ana ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam idza jalasa nalikane pinarak Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma ashabihi sartane sahabat-sahabat Kanjeng Nabi summa arad mongko keri-keri ngesake Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngesake ayan hada yen to bangkit serampung pembicaraane rak bangkit ya, masa tengok-tengok ae. Nek bar pinaraan karo sekabat-sekabate riungan ngendikan apa, musyawarah apa gitu, harus mau bangkit, mau selesai insirab. Qala aos Kanjeng Nabi subhanakallahumma wa bihamdik. Subhanakallahumma wa bihamdik. Mau suci panjenengan Gusti, Allahumma duh Gusti Allah, wa bihamdika lan kanthi muji panjenengan. Asyhadu alla ilaha illa anta. Kula nyekseni anstune kelakuan la ilaha mboten wonten pangeran sinembah illa anta kejawi panjenengan. Astaghfiruka nyuwun ngapunten kula dhateng panjenengan wa atubu lan tobat kula ilaika dan panjenengan. Wakal ngomentari dari Kanjeng Nabi itu mengajarkan sesuatu lalu menerangkan kenapa mengatakan begitu kalau saya bangkit ya wa yaqulu hadza utaiki sing tak sunan tak ucapno iki iku kafaratu ma merupakan kafaroe barang yakunu kang ana iya ma fil majlis ing dalam majlis. Di dalam majlis itu omongan itu tidak semua baik kan, kadang-kadang ngelek, kadang-kadang rasani wong, kadang-kadang sing enggak bener-bener. Makanya nek bangkit dari apa majlis itu Kanjeng Nabi lalu mengatakan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tuh ya, nek cara kene Masalah Muhammad ngadeg enggak berkate ngono.
Cara mbah piye asale kok selawat. Selawat sing mbubarno wong. Selawat iki. Jadi tamune gak mulai-mulai. Selawati lagi ada bangkit. Mbek njiko berkate. Kanjeng Nabi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jadi kowe bangkit dari ngobrol-ngobrol niku ben nek ana sing keliru-keliru dalam percakapan tadi itu sepanjang percakapan kadang-kadang kita enggak tahu apa saja itu yang dibicarakan. Kafaroe muni ngono iku subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bundel waqad labisa suf wahtazal mahsuf wa labisa khosnan waqad labisa itu nganggo ngagem, nek labasa itu nyampur, labasa yalbisu ambek labisa yalbasu. Labasa yalbisu sing mbok titen-titenan iku nek ngeling-eling wala talbisul haqqa bil batil, jangan mencampurkan yang benar dengan yang tidak benar. Wala talbisu labasa yalbisu. Nah iki labisa yalbasu, maknane memakai pakaian. Ngagem sapa Kanjeng Nabi as-suf ing ulu. Aja mbok bayangno suf saiki sudah sudah jadi pakaian mahal. Suf itu wol, saiki iku suf itu wol. Maknane wol ya wulu juga, tapi sudah diproses dalam pabrik. Wol England itu gak kuat tuku kowe. Sing kuat ya mak aku tak bangsane ngono. Sing dienggo jas-jas ora lungset barang ngono kuwi kok wol. Nek mbiyen wol iku pakaiane wong sing ra duwe. Apa kayak apa wis lulang-lulang biasa ngono ae, ora diproses sebagus sekarang. Kanjeng Nabi itu karena kalau musim dingin itu bisa menghangatkan badan. Suf itu. Wahtaza lan Ihtaza iku nek nganggo trompah, ihtaza itu trompahan, sandalan, sepatunan. Khiza itu sepatu. Nek sandal iku biasanya nal. Nah iki nganggo ana khiza sepatu, ana nal trompah utawa sandal, ana apa jenenge khuf. Khuf itu kaos kaki tapi kok kulit, kok kalep. Itu nek musim dingin wong munggah masjid nganggo khuf itu. Khuf itu nanti pakai hizak juga. Khuf itu kayak kaos kaki tapi dari kalep. Nah ini kene ya gak ono. Ini daerah apa? Agraris Katulistiwa. Gak ono 4 musim bareng. Nah Kanjeng Nabi ya duwe kita tapi maksuf. Tembel-tembelan maksuf iku dadi. Kanjeng Nabi nganggo sepatu tapi sing embelan. Wala bisa lan ngagem Kanjeng Nabi khosinan. Bahan sing kasar. Ora halus kaya tambimu ngono. Pasar. Biyen niku nek kene jaman anyar-anyaran merdeka iku akeh pakaiane pakan sing khosin niku. Blaco iku.
Nah, kowe gak menangi blaco iku kowe wis negaramu wis makmur kowe lahir iku. Biyen ana jenenge drill, ana sing jenenge blaco. Blaco iku putih ya ora, ireng ya ora, mangkak ngono. Puasa nek dienggo. Kowe nek gudiken mbok nggo ya wah godres kabeh. Khosin kasar banget. Kanjeng Nabi ku pakaiane khosin. Dadi ora halus. Berlawanan ambekan raja-raja, kaisar-kaisar iku kan pakaiane sutra halus-halus kabeh. Wa akala basyan. Lan dahar sapa Kanjeng Nabi basyan pakanan sing ya sing ora enak lah, pakanan basyan itu pakanan gak enak. Ora kok cara kene iku pakanan sing pakanane wong biasa iku sego. Pakanane sing sak ngisore sego iku jagung. Ngisore neh iku apa jenenge ana neh iku sing ngisore katul apa iku. Kanjeng Nabi ku basyan sing kasar banget. Yaqulu Anas ngendika sapa sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu Pasa'alna mongko takon sapa ingsun Al Hasana ing Al Hasan mal basik. Basik iku sing dadi daharane Kanjeng Nabi ku apa? Kala ngendika Al Hasan ghalidzus syair. Kasare syair gandum. Jadi ora dilembutno ngono kae. Dadi ana sing lembut regane luwih larang. Rodok kasar, rodok murah. Kasar banget, murah banget. Kanjeng Nabi ku sing khosin niku, sing basian niku. Saking ghalidhe, saking kasare syair iku makana yasihu illa bijur'ati ma'in. Makana barang sing ana sing makana barang makana yasihu illa sing ora ana ngono. Makana ora ana yasihu iso ngelek ing basik illa bijur atimain kejaba kelawan diombeni banyu. Dadi nek gak banyu gak kei banyu ya gak iso mbok elek. Saking kasare kuwi. Wasar. Nek mangan iku kudu diombeni, set lagi iso mlebu. Saking kasare. Masyaallah. Iki Kanjeng Nabi dari kono. Jadi di apa supaya iso dilek iku di ombeni banyu. Wa kana idza arada libsasau bin jadid. Lan ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam idza arada tatkalane ngersakake ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam libsasau bin jadid nggo bedakno sing labisa yalbasu mbekan labasa yalbisu iku masdare lubsan mbekan lapsan ya labisa yalbasu lapsan labisa yalbasu lubsan labasa yalbisu lapsan ya gitu jumbuh iku sitoke maknane mencampur sitoke maknane ngagem idza arada lubsa saubin jadid nek ngersakake ngagem pakaian anyar Kanjeng Nabi itu pakaiane wis ora iso tembelane wis akeh banget dan ana kambiannya labisahu yaumal Jumat. Mongko ngagem sapa Kanjeng Nabi hu ing saubun jadid yaumal Jum'ati ana ing dina Jumat. Dadi nek arep ngagem-ngagem sing anyar iku dinteni dina Jumat. Nek isih kemis ya sing tempel-tempelan iku lah wis dienggo sik.
Sesuk lagi nganggo sing anyar. Cuma itu Kanjeng Nabi. Wa yaqulu indal sihi lan donga sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nalika ngagem saub jadid mau. Allahumma lakal hamdu kama kasautanihi as'aluka khairahu wa khaira ma suni alahu. Allahumma duh Gusti Allah laka niku namung kagengane panjenengan alhamdu ta'i sekae puji. Kanjeng Nabi muji Gusti Allah kambine anyar. Kama kasautanihi kaya dene ngagemi panjenengan ing kula ing anyar niki saup anyar niki kasautanihi. Ngagemi panjenengan ing kula ing saub jadid. As'aluka nyuwun kula ing panjenengan Gusti khairahu ing baguse saub jadid. Wa khaira masuni alahu lan baguse barang sunia kang digawe ya saub lahu kedima. Wa a'udzu bika lan nyuwun pangreksa kula bika kelawan panjenengan min syarrihi saking eleke saub wa syarri ma suni'a lahu lan eleke barang suni'a kang digawe ya saub lahu kanggo ma. Kelambiku pakaian itu fungsi utamanya adalah seperti yang disebutkan di dalam Al-Quran, yuwari sawah. Pertama, warisha, nutupi aurat, warisha. Lan kanggo pepaes. Pepaes. Kanjeng Nabi nek arep ngagem busana yang baru, Kanjeng Nabi ngenteni dina Jumat diagem terus Allahumma lakal hamdu kama kasautani as'aluka khairahu wa khaira ma suni'a. Nyuwun Kanjeng Nabi ngene nek dina ya ngono as'aluka khaira hadzal yaum wa khaira ma ba'dahu wa na'udzubika min syarrihi wa syarri ma ba'dahu ngono Pak. Niki ya pakaian ya ngono Kanjeng Nabi as'aluka khairahu nyuwun baguse pakaian iki. Artinya bisa untuk menutupi aurat juga bisa untuk menghias diri dengan baik. Wa khaira ma suni'a lahu untuk apa pakaian ini? Supaya bagus. Jangan sampai pakaian kayak model saiki ku orang jenenge nyuluk, nyuluk itu rok iku ngarepe ketutupan nggurine mbledeh. Iku ora nutupi aurat, ngetokno aurat. Ana sing nggurine ditutupi tapi dadane dibuka. Iku ya. Iku jenenge syarrul saubi. Ora nutupi aurat ya ora kena dienggo menghias diri. Wa kana lahu sallallahu alaihi wasallam khatamun fin fiddah. Wa kana lan ana lahu kedue Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam apa khatamun cincin ali-ali min fiddatin saking perak. Kanjeng Nabi ndak pernah pakai emas. Emas diharamno kanggo wong lanang. Kanggo wong wedok tok perak. Nukisat sing diukir fihi ing dalem khatam Muhammadun Rasulullah. Jadi ali-aline Kanjeng Nabi itu
ada tulisannya Muhammadun Rasulullah. Dari perak diukir. Muhammadun fi sitrin, satu baris ditulis Muhammad, satu baris di atas. Wa Rasulun fi satrin, ora kok digandeng. Muhammadun Rasul gak. Muhammadun satu baris, Rasulun satu baris. Wa lafdzul jalalah fi satrin ing dalam baris yang lain. Jadi ada 3 Muhammadun, Rasulun, Allah. Ora ditulis langsung tapi digawe satu satar. Iku aliyane ini Kanjeng Nabi. Wa kana lan ana apa khatam sing ana tulisane Muhammad, Rasul, Allah mau. Fi adiyana ing astane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Selalu dipakai Kanjeng Nabi. Sumakana mongko keri-keri ana ya khatam, ana iku fi yadi Abi Bakrin. Ketika kapundhut itu pakai sekabat Abu Bakar. Mimba'di saking sause Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sumakana mongko keri-keri ana ya khatam mau fi yadi Umar, ana ing astane sekabat Umar. Jadi itu kayak semacam manu gitu ya. Simbol kepemimpinan setelah Kanjeng Nabi itu sahabat Abu Bakar terus sahabat Umar itu alih-alih itu seperti semacam simbol. Kanjeng Nabi wafat kemudian dipakai sahabat Abu Bakar wafat dipakai sahabat Umar. Sumakana fi yadi Utsman. Mongko keri-keri ana ya khatam ana iku fi yadi Utsmana ana ing astane sahabat Utsman bin Affan. Kata waqa'a sehingga diceblok minhu sange sahabat Utsman ba'du sakwise iku fi bi'ri arisin ing dalem sumur aris. Sumur aris itu sumur yang ada di depan Masjid Kuba. Tapi gak saiki mbok golek ya gak ono. Mergo wis digawe depan Masjid Kuba wis digawe model saiki. Ketutupan wis gak ono apa sumur itu wis gak ono. Tapi letaknya di situ itu di depannya Masjid Kuba. Aris itu. Wa talafati riwayatu lan beda-beda apa riwayat-riwayat hal kana yalbasu fi yaminihi apa ana labisa yalbasu. Nggo ngeling-eling wacanane wala talbisul haqqo bil batil. Berarti iki yalbas. Ora yalbis. Banyak perbedaan pendapat hal kana ana ta ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yalbasu ngagem Kanjeng Nabi hu ing khatam fi yaminihi ing dalem asta tengen driji tengen iki Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam au fi asari utawa asta kirine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi iki khilaf itu Kanjeng Nabi ngagem khatam itu di kanan apa di kiri. Wakila kanan, wakila kiri. Mulane kowe nek ali-alinan ning kanan ya kena ning kiwa ya kena. Karena ada 2 pendapat. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yakhdubu ahyanan bil khina. Apa jenenge macar mewarnai itu. Mewarnai rambut, jenggot, kuku barang itu. Ahyanan kadang-kadang sekali tempo bil khina kelawan khina. Khina itu ning kene ya jenenge wit pacar, godhong pacar itu.
Nang pacar iku nek mbok jikuk godhonge mbok deplok, mbok templekno ning gone rambutem, rambutmu bisa dadi abang. Tapi ning kene gak ono sing gunakno nganggo rambut. Biasane wong wedok-wedok nggunakno kanggo kukune. Jadi godhong kina itu dideplok terus ditempelno ning kuku. Mau dinteni sesuk wis abang. Kina. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yuksiru ngekeh-ngekehake Kanjeng Nabi tasriha lihiyati njungkati apa jenenge njungkati janggute Kanjeng Nabi, jenggote Kanjeng Nabi, warok sihilan mustakane Kanjeng Nabi bil mai kelawan banyu. Jadi di apa dijikuk banyu terus di sela-selane ngene. Tasrih. Kanjeng Nabi soalnya apik anune iku jenggote apik kandel sakmene. Nek jenggot mok rolas ngono iku. Mbok tasrih ya coplok kabeh. Ya kulo ngendika sapa Anasun sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu kana ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam idza akhadha majjahu tatkala ngarep Kanjeng Nabi majjahu ing sare pesareane Kanjeng Nabi minal laili saking bengi nek arep tindak sare malam-malam itu ameh mapan udia diselehno lahu kedue Kanjeng Nabi apa siwake disediakno diselehno ning sandike udia lahu siwaku wa tahuruhu lan banyu sing dienggo wudune Kanjeng Nabi nggo sesuci wa mustuhulan sisir jungkate Kanjeng Nabi. Fa iza ahabbahu minal laili mongko tengane bangkit apa jenenge nglilir apa Kanjeng Nabi minal laili sange bengi istaka mongko siwakan sapa Kanjeng Nabi wa tawadhu alan wudu Kanjeng Nabi wa mtasyatalan sisiran sapa Kanjeng Nabi. Ya, Kanjeng Nabi itu rapi banget nanti untuk persediaan ya mulai wis disediakno iku. Siwak, sisir ada. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yuksiru ngekeh-ngekehake ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam duhna ra'sihi ing minyai mustakane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ora kok nyembure kaya rambut ngono. Kanjeng Nabi perlente nek saiki ne apa suka nganggo lenga klimis ngono. Sisir belah tengah ngono Kanjeng Nabi. Wanteng ngene minyakan. Bayan dzuru fil mir'ah. Lenganan ngono iku terus nyawang kaca wayan dzuru fil mir'ati ing dalem cermin wayaqulu lan dawuh Kanjeng Nabi alhamdulillahilladzi hassana khalqi wa khuluqi. Tapi sekai puji kagungane Gusti Allah alladzi hassana sing wis bagusake memperindah khalqi ing titahe ingsun wa khuluqi lan pekerti ingsun. Wa zanalan mais-maisi ya ladzi mini saking ingsun maing barang sana sing ngelekake ya mamin ghairi saking liyane ingsun. Kanjeng Nabi itu pancen kekasih Gusti Allah diistimewakan. Ora kok mok pribadine, akhlake, tapi fisiknya itu juga indah. Dan itu disyukuri betul Kanjeng Nabi
cara mensyukuri itu orang kok muni alhamdulillah tok, tapi ya nyawang cermin barang Masya Allah. Aku dititahno gantengi ini. Ngono. Alhamdulillah alladzi hasana khalqi wa khuluqi. Wa zana minni masana min ghairi. Nek wong liya duwe irung bangir iku elek. Nek Kanjeng Nabi kok iso bagus iku. Itu masana itu. Bazana minni masana min ghairi. Kanjeng Nabi ku bangir. Ya ana wong liyane sing bangir. Tapi bangire enggak seindah Kanjeng Nabi itu. Malah kadang-kadang elek. Petruk itu bangir. Tapi kabeh ngarani elek iku. Itu sana. Kanjeng Nabi bangir memperindah. Wis tau tak kandhakno, keindahan itu definisinya sesuatu terletak pada tempatnya. Jadi mirip karo adil. Nek adil meletakkan sesuatu pada tempatnya. Nek indah sesuatu terletak pada tempatnya. Irungmu cek bangir cek pesek. Asal tempatnya di situ ya ganteng kowe. Nek tempatnya gak kowe mbuangi tapi tempatnya itu kendeken. Ngantek natap lambemu. Mesti wong ora ngarani bagus blas. Bangir ya bangir tapi elek. Lah Kanjeng Nabi itu menjadi hiasan wajahnya itu karena bangirnya sedang kedawan ya ora, kependekan ya ora, tempatnya ya di tempat hidung itu. Yo, orang cantik itu karena semua anggota tubuhnya terletak pada tempatnya. Yang rupanya elek itu mbok delok mesti juga simetris ngono. Mbah irunge kemunggahan, mbah kendeken. Utawa mripate kecedhakan karo kuping apa. Apa justru kedekatan itu. Kanjeng Nabi letaknya persis simetris. Netrane ya ning kono iku. Gronone ya ning kono iku, tutuke ya ning kono iku pas. Pas dadi indah sekali. Indah sekali. Wong liya ya iso. Misale pipinya bagai pauh di layang ya. Tapi ora pas karo irunge, ora pas karo cangkeme. Ya elek. Cangkem sing terbaik itu kan sing rada ombo tapi ora pati kandel ngoten. Tapi nek Kanjeng Nabi ku indah sekali. Ana sing raine mok cilik, lambene kejawan. Dia elek. Karena enggak pas pada tempatnya. Tidak terletak pada tempatnya. Kanjeng Nabi wazana minni masana min ghairi. Mulane Kanjeng Nabi syukure ra karuan dan ngilo alhamdulillahilladzi hasana khalqi wa khuluqi wazana minni masana min ghairi. Nek ning gone wong nek dadekno elek ning gone Kanjeng Nabi dadi bagus, dadi indah itu. Kenapa? Karena letaknya pada tempatnya. Walhamdulillah alladzi sawwa khalqi fa'addala. Iki sawwa istilahnya aku mau meni simetris. Simetris itu kurang tepat dan simetris itu letaknya di sini dengan di sini itu pas itu. Iki gak semuanya terletak pas. Sawwa khalqi. Kae puji kagungan Gusti Allah alladzi sawwa sing wis bagusake ladzi khalqi ing titah ingsun fa'addalahu. Mongko ngepas mari nganggo istilah adal ya. Meletakkan aku ora keskondo. Indah itu sesuatu terletak pada tempatnya. Adil itu meletakkan sesuatu pada tempatnya. Gusti Allah meletakkan anggota badan Kanjeng Nabi itu pada tempatnya.
adalah. Mulane sawab Kanjeng Nabi itu adalah. Ana wong iku nek linggih wetok kaya wong biasa ngono dhuwur ngono ya gitu. Bareng ngadeg kok cendhek. Contohnya kaya sapa? Yusuf Mansur, Agim, jane enggak ora dhuwur iku, tapi nek linggih wetok dhuwur ini. Mulane senengane linggih ini. Nek ngadeg terus ketok cilik ta. Ana sing linggih biasa tapi nek bal-balan ketok gede. Ana ngono iku. Lho kok gedene ngono. Mergo ini tubuh kita itu dari tengah perut kita ke atas iku ana sing dawa enggak imbang karo sing ke bawah. Ana sing imbang, ana sing justru dhuwure cendhek tok sithik, tapi ngisore dawa. Dan ada yang sebaliknya. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu semuanya tertata pada letaknya kabeh. Kanjeng Nabi ku nek berjalan bersama orang yang terkenal jangkung itu Kanjeng Nabi gak kalah dhuwur. Semuanya semene ini Kanjeng Nabi. Tapi tidak ada orang mengatakan Kanjeng Nabi jangkung, nggak ada. Kalau Kanjeng Nabi berjalan bersama orang yang terkenal pendek, Kanjeng Nabi tidak terlalu jrongkring. Ya tetap semene. Jadi sing ora bener apa bentuke iku sing liyane Kanjeng Nabi bentuk. Dadi nek dijajano Kanjeng Nabi wis terus elek. Mergo Kanjeng Nabi apik dhewe. Zana minni masana min ghairi. Pas kabeh Kanjeng Nabi. Wa karrama surata waji wa hassana. Lan mulyakna sapa lazi surata waji ing bentuke wajah ingsun wa hassanaha lan memperindah ya lazi ha ing surata waji. Disyukuri tenan mbekan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diparingi wajah yang bentuknya indah. Itu tadi. Semuanya terletak pada tempatnya. Wa ja'alani minal muslimin lan dadekake sapa ladzi ing ingsun minal muslimin termasuk kelompoke wong-wong sing pasrah karo Gusti Allah ya. Muslimin itu orang-orang yang pasrah kepada Allah. Guri-guriku muslim. Islam itu dianggap nama agama. Nah, agamane kita orang sendiri gitu, yang liyane non muslim, non muslim liyane non muslim. Padahal ya mulai zaman Nabi Adam, Nabi Ibrahim, itu ya minal muslimin kabeh. Minal muslimin karena Islam itu maknanya menyerahkan diri hanya pada Allah Taala. La ilaha illallah. Nah, semua agama itu gitu. Ana bangsane sembahyang anu barang itu kan syariat. Syariat itu berbeda-beda setiap nabi, setiap kaum sesuai dengan kondisi zamannya. Tapi agamane sing asli itu agama sing dijeluk Islam itu adalah agama tauhid itu yang dari Nabi Adam, Nabi Ibrahim sampai Nabi kita sama. Dan itu perlu disyukuri wa ja'alani minal muslimin. Wa ja'alani minal muslimin. Makanya kita juga inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mati lillahi rabbil alamin. Ini wajah tu wajiyah tak piturute. Kita tidak termasuk musyrikin tapi minal muslimin. Tidak menyekutukan Tuhan tapi mengesahkan Tuhan. Ini perlu disyukuri. Wa kana
lan ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yakhudzu ngalap ya Kanjeng Nabi mintu lilihiyati saking dawane janggute Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ardiha lan lebarnya. Iki gak iso mbok tiru wong kowe iku mau jenggotmu 12. Ya Kanjeng Nabi itu lebarnya dan panjangnya terukur. Jadi kalau lebih sedikit dipangkas. Kanjeng Nabi itu banteng perhatian sekali dengan penampilannya. Ora tau jumbar nyompros ngono, ana sing apa karepe meh niru Kanjeng Nabi ikhfaul lihyah tapi ngantek dinjuarno ae gak ditata blas. Wa yajuzu syaribahu an motongi Kanjeng Nabi syaribahu ing bringose Kanjeng Nabi dia ditata. Ditata rapi gak nyompros ngono. Wis bringose arang-arang sih. Nyompros sisan. Kanjeng Nabi gak diatur. Wadi ngapik. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yuhibbu demen ya Kanjeng Nabi atiba ing wewangian. Kanjeng Nabi seneng wangi, ben nek wangi kan tangga-tanggane wong sing kumpul iku enak ngono lho. Sembayang barang itu usuk. Wah nek ambune kewecut weleke aber-aber ngono kae. Sembayang ora jenak ya sedan. Ora tau wadus weleke ngambu. Mbok iku terus sembayange sing kiwa tengen masyaallah. Iki apa kok ambune ngene iki? Gak kusuk blas. Kanjeng Nabi gak, terutama kalau kumpul-kumpul pemenang Jumatan, wah Kanjeng Nabi muang ini ra karuan. Wa kana yuhibbut tib bayakul lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hubbiba ilayya minad dunya an-nisa wa tib. Disenengno ilayya marang ingsun minad dunya saing donya iki apa an-nisa'u wong-wong wedok wa tib lan wewangen. Jadi nalurine Kanjeng Nabi itu sallallahu alaihi wasallam itu memang suka wewangen, suka garwa-garwane itu. Nisa itu. Ini sing bangsa donya iku Kanjeng Nabi perempuan dan wangen-wangen. Sesuai dengan pribadi beliau yang indah dan menyukai keindahan. Nabi ku indah menyukai keindahan. Wong wedok mbok padane wong lanang ya indah wong wedok. Mulane kowe melototem kan ning wong wedok terus ae. Enggak tahu melototi wong lanang. Karena perempuan diciptakan oleh Tuhan merupakan kembangnya kehidupan. Kanjeng Nabi suka minat dunya an-nisa wa tib, wangen. Kalau anak-anak main-main Kanjeng Nabi liwat, itu orang tahu siapa yang dipegang Kanjeng Nabi kepalanya. Bocah sing didemek sirahe mbek Kanjeng Nabi itu wong iso niteni. Kowe mau bar didemek Kanjeng Nabi ya? Nggih. Kenapa? Karena aroma wanginya itu masih semerbak. Sing ngipi-ngipi ketemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu gandane wangi. Salaman Kanjeng Nabi aku. Wah, isih pampu. Hubbiba ilayya minad dunya an-nisa wati. Wa julilat qurratu aini fis shalat. Lan didadekake apa qurratu aini antenge mripat ingsun fis sholati ing dalem sembahyang. Kanjeng Nabi paling anteng, paling nikmat, paling tentram, paling damai
itu ketika sholat. Yang dicintai itu perempuan dan wewangen, tapi ketenangan, kedamaian, ketentraman batin itu pada waktu sholat. Ini Kanjeng Nabi ku nek pikiran rada piye ngono wis ndagake sholat. Bilal kan, ayo nang sholat. Karena sholat itulah qurratu ainihi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi ku ya ta'attar itu wewangen Kanjeng Nabi menggunakan parfum Kanjeng Nabi bil miski kelawan misik wal ambarilan ambar. Ini dua nama minyak wangi, dua parfum. Tapi ora misik sing saiki didol iku, Mas misik saiki didol iku ambune suwi tapi ora pati wangi, lekak ngono. Misik ambek ambar. Walakin kanal out senajan Kanjeng Nabi biasanya menggunakan misik dengan ambar, lakin kanang tapine ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lakin kana angin tapine ana apa al-ud. Ud iku asale saka dari kayu garu itu kayu. Tapi juga sekarang sudah diproduksi bukan hanya dari kipas nek cara kene dikipas tapi ning kono ning Timur Tengah digawe parfum juga yang al-ud itu wong kaji-kaji denggawa macam-macam mereknya itu al-ud itu. Walakin kanal ud nek ning Indonesia dienggo kipas sampean dienggo tasbih. Ana ambune cendana nek cara kene cendana. Walakin kana angin tapine ana apa al-udu kama taqulu sayyidatu Aisyah kaya dene dawuh sapa as-sayyidatu Aisyah Sayyidatina Aisyah garwane dhewe wa ya iku ahabbati luweh didemeni ning wewangen ilaihi marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi biasa menggunakan misik, menggunakan ambar, tapi yang paling disukai Kanjeng Nabi menurut Sayyidatina Aisyah itu al-ud, cendana itu paling disukai. Sekarang banyak umrah atau haji kok iso borong gane murah. Adabu sallallahu alaihi wasallam fi ta'amihi wallahu a'lam.